Jenenge manuk. Lang
kowe pilih kowe manungmu dia dregi babi dia apa mbak odi manungmu leru jenenge lang lang elang sapa jenengku kowe ngomu du innalillahi maha sogi Mimplu-mimplu niki lho. Ora gelem masalah. Gelem senengane apa kuwi foto-foto. Yo ben ngono. Ben masalah pengin. Yo. Dulur dari Solo ingin bola dhewe iki. Eh, cak areni iki. Iki mak. Areni iki yo. Iki Mas Elang siji, ya to? Iki Mas Elang loro. Thank you.
mangan suluk. Ora wani ya, anak gue palak. Ora iso. Thank you.